Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur Gusti ingkang murteng dumadi awit kathahipun berkah rahmat. Mugi kawujudan kebahagiaan kebakoswarasan tansah kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Shalawat salam katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk-antuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Juru Pambiji, para rawuh ingkang kula hormati, saha para kodang trahing sutresna budaya ingkang bagya mulya. Saderengipun kula matur saged dipun tepangaken nami kula Najwa Saza Nashta Alfari saking MTSN kalih Kutha Blitar. Wonten ing wekdal menika kula badhe ngandharaken panggraitaning manah kula minangka tiyang wonten ing pagesangan kanthi irah-irahan wigatine karukunan sajroning masyarakat bebrayan. Para rawuh ingkang bagya mulya, sajatosipun wonten ing pagesangan punika kula tuwin panjenengan sampun boten mirunggan minangka tiyang. Kita tamtu mbetahake tiyang sanesipun. Bab menika dadosaken menawi karukunan sajroning pagesangan kawiwitan saking karukunan masyarakat rumiyin. Modernipun nggih saged kaliyan tangga tepali. Lajeng marang masyarakat tunggal RT ngantos masyarakat tunggal desa lajeng minangka lare enem kados kula saged kaliyan muda taruna. Wonten ing jaman ingkang sarwa ewah tasih wonten tiyang ingkang gadah pamanggih. Kok bilih gesang menika boten betahaken tiyang sanes. Pakarti menika saged dipun wastani antisosial. Kathah tiyang ingkang boten tepang kaliyan tangga tepali. Lajeng kathah ugi tiyang ingkang boten tumut kegiatan lingginipun gegayutan kalihan tiyang sanes satemah lumrahipun dipun sebat boten umum. Kula rumaos menawi perkawis menika saged dadosaken paseduluran lingginipun ing masyarakat boten rumaket. Awit saking menika dasaripun karukunan mapan wonten ing rumaketing masyarakat kasebut. Para rawuh ing Sukabasuki wonten ing tiyang Jawa rumaketing masyarakat menika saged katindakake kanthi laku sakmenika. Kaping setunggal, grapya ingkang menika tumindak inggih menika tumindak ingkang remen aruh-aruh dhumateng tiyang sanes. Tuladhanipun pilih tangga saged ngaturake tangga lajeng pasuryanipun kedah mesem supados boten jalari ajrih tiyang. Inggih napa boten sanesipun pilih kepanggih tiyang sepuh saged matur nderek langkung Mbah. Satemah sakliyanipun grapya ugi nuduhaken unggah-ungguh basa Jawa tumrap ing masyarakat bebrayan. Kaping kalih yang karya inggih menika wujud tulung tinulung ing masyarakat bebrayan. Tuladhanipun inggih menika sambatan mbenakake margi risak lajeng sambatan menawi tangga tepalih wonten hajatan utawi kasripahan. Satemah sambatan menika saged nuwuhake rasa paseduluran sanajan boten sakluwarga. Kaping 3, gadah watak tepas lira. Kadosta ing Pancasila sila kaping 3 wonten ing sajroning masyarakat kita kedah urmat dhateng sapada. Bab-bab ingkang magepokan kalihan masyarakat kedah dipun rembag sesarengan kanthi musyawarah kanthi urmat marang pamanggih tiyang sanes. Para rawuh ingkang bagya mulya, saking bab ingkang sampun kula andharaken ing inggil, kula badhe ngemutaken pilih karukunan menika ugi kawiwitan saking panggalih utawi niat kita rumiyin. Saking niat ingkang temenan wonten ing masyarakat mila karukunan kasebut saged kinayuh. Cekap semanten anggenipun kula atur
Sumangga sesarengan panjenengan kaliyan kula saged sesarengan amemangun karukunan wonten sajroning masyarakat kanthi asesanti Rah agawi buproh rukun agawi santoso. Rahayu rahayu rahayu. Kupat bungkus santen menawi kedah lepat kula nyuwun agung ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.